mulane kok kaya ora pangling. Wah, wis pas. Masuk akal. Mulane kas anggerono dung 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 grendung dah. Wah, wis mati mburiku. Wah, jebul mamantri. Saya dalu aras apyara sorot lintang ganggu bedam titi sunyo madya ratri lumrang kandaning puspita Putyaniro sang dijoro brangan lir swaraning madu pronto manungsung carining kembang bocah bacang ingeng Oh
Sirepe ngarepku kumantos sing dalu. Durung ratri, dereng wonten ingkang kacarita. Amung sanjang pratangga pati ingkang jumdul saking Prawetan. Nadyan kelangan migarsa gunung-gunung marendine bisa merbawani jagat raya. Dewi tata sing kamantian dewasane nang wau kausowan ciros ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak meda tete kaloba sumur cita anggara kota buta maesaras pati mintuna ekoti tricatura panca cacapta astronata saing
carane mau kok kaya ora pangling. Wah, wis pas. Masuk akal. Mulane guys anggerono dung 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 grendung dah. Wah, wis mati buriku. Wah, jebul mamantri. Kan. Mamantri ya. Yo. Dasare yo wis kangen to Gong, sore suwe ora di barate iki yo dikendangi yo. Heeh. Manake wah jan kangen tenan aku nek iki rapusi aku. Umat ki waduh. Mau ki ya aku mergane lek aku ngerti mau mergo weruh Anggit. Anggit ki putrane Mas Mantri terus tak tekoni karo sapa Anggit? Karo bapak. Nah Mas Mantri nendi? Nang kono. Kono. Ya. Mas Mantri ngundang sing ngedram Anggit lho wis. Ya Gong, ngaturke panuwun. Wah, jan wis disusul tekan kene dikendangi aturke panuwun tenan karo Mas Mantri. Heeh. Tur ya wis. Nek ya wis padha iki mau rokoke endi ya padha pisan. Ya sadadya. Mengko iki. Nggih, mengke lho. Lah ora ana rokoke Mas, Mas. Om Kisban. Rokoke 3. Ya karo nilai mau sing durung dipinangkani mau apa wae. Ana fragmen Bandung Bondowoso. Terus ana bajing loncat. Oh wis ding bajing loncat wis ya. Berarti mung kari tikus. Fragmen iki. Ora bajing tikus. Heeh, fragmen Mbak Tatin kalih Mbah Wondo. Heeh. Heeh lek kuwi Mas Mantri anu apa? Rul. Jarume super Mas Mantri. WA jebul tak kira ki ya arep ana saweran meneh jebul meng kuwi. Wah ngedeg-deg. Ya berarti iki Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso sik apa sing ya diselingi lagu-lagu sik ben ora langsung fragmen Gong. Ha? Pokoke aku tetep kudu metu rang langgam tengu lho. Nggih. Langgam tengu. Langgam tengu ki sing kepiye kan sing kae lho. Alah wis kuwi lah pokoke aku pengen aku krungu kuwi favorit. Saben dina tak setel. Neng tak anu tak volumenya tak cilekke pol. Iya. Sing nyanyi sapa Gong? Kang Nyekar, Mbak. Mbak Orisa. Mbak Orisa. Rengu. Wah. Ajeng diserampatke napa, Mbak? Engko terus bar iki lagu duet, lagi fragmen wis, fragmene. Enggak yang baru saja. Hah? Yang baru. Yang baru? Ya. Emoh aku. Urung ngerti sing baru kuwi kaya ngapa emoh aku. Iya. Wah, jan bindeng ki marake angel dinggo nyuwara dhuwur sithik wis ketethit-ketethit. Wah. Obate apa ya obate ya? Aku ngerti. Obate iki sok sing muni aku ngerti Mas apa? Sesuk ya Mas ya. Oh beres. Pembicaraan boy ki piye kuwi? Tegese iki
dalam lingkup pengrebab pengedram aku karo para menyang wong siji ra teko. Aku ra melu. Melu apa piye? Ora apa-apa, arep melu. Rengu nggih Mbak Orisa nggih. Nggih. Nggih ngagem. Oh nggih, mau enten wekas Mas. Nggih, Boleh. napa? Mau enten ingkang badhe nembang Pak Gombloh. Nggih. Nggih. Mbah Gombloh. Oh, nggih. Ajeng nembang. Nggih. Minggah. Oh, nggih, nggih. Sah mboten. Dalam Parengaken mboten. nggih, monggo mboten apa-apa, monggo. Nggih. Nggih, sakniki napa mengke? Nggih. Wingi, Mbak. Sakniki nggih mboten apa-apa. Nggih. Monggo, Mbah. Mbah. Katuran minggah. Nggih. Panggung. Kek pun sari. Ah, nggih. Mbah. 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 Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih, mpun. Nggih pun rengu mawon niku wau. Nggih. Monggo. Mbak. Memanise merak ati gayang man. Ayo do kayang dhewe-dhewe. Heeh. Kene nonton kono wae po yo. Kaya ning pasar to. Kene sing nonton kono. Ayo. Wis wis ra masalah. Wis ben do gara-gara dhewe nek kono. Nek kira-kira ana sing gabut arul dikamplengi kuwi. Ana dienggo bahan. Wis semepak to. Ah oke. Beres pokoke. Sip. Monggo Mbak Orisa. Nggih. Maca. Nek Mbah Geter lagi utek-utek HP. Wah. Nggih, nggih Mbah. Maca ate mangpra kandas luas wira gandhe rina wangi mangtra tapan muntang manting tanjena kang masira duh wong bagus gampang temen Nggih, monggo Mbak Orisa. Sajake
Waduh, Mbak Swan ki ya wis jos. Kowe engko kira-kira ngarepe Mbak Swan kleru langsung pres ngono wae. Siap. Pokoknya sak kamplengan 1.000, oke? Ya, oke. Niki wonten pamundutan, Nggih. Mas. Napa pamundutan napa? Sekeng berkat berkah kawat. Nggih. Ngersakaken sesideman. Sesideman. Nggih. Oh, nggih. Hah? Ora oleh? Oleh. Sesideman nggih, mengki dipun pinangkani. Nggih. Ah
Yo. Yo. Yo alon-alon yo. Banter mongko dhisik yo. Kono kang Mau napa mau? ngersakaken sesideman. Nggih, sesideman. Saking berkah kawat. Wah, nggih. Nggih. Ajeng framen riyen mawon. Oh, guys, sesidemane. Nggih nderek mawon. Nggih, ngaten niku mawon. Bintang utamane Mbah Wondo. Yo. Framen Batu Bondowoso Mbak Tatin kali Mbah Wondo gandeng Mbak Tatin ampun kundur nggih diganti. Ki arep apa sih iki? Sesideman. Oh, sesideman ya ora apa-apa. Heeh. Sesideman sik terus ya dipinangkani. Dipinangkani. Nah, niku. Kedap. Sesideman 2 orang. Oh no. Ah ini yang berdua 1 2. Yang baru gitu loh. Yang baru. Wajah baru ki. Kudu nganggo perkenalan, Mbak. Mike, Mbak. Nggih mriku aja nah niku apa? Kadek. Lah tak kira jenengan nyuwun mi. Mbak, napa? Mi. Mikrofon ki lho, Mas. Mic. Mic. Cetane iki Wis mic. ganti jeneng to. Nek mic aku ki pikiranku tekan ngendi-ngendi, Mbak. Tenan. Piye? Jumeneng. Iki jumeneng. Kali Mas Fike. Lah, wis. Masuk akal. Lho kuwi kae. Enten embel-embele iki, Mas. Heeh. Wah, lho. Oh, Mas Fike. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Terima niki. Sesideman. Oke, beres. Duet. Kali Mbak. Kali Mbak Endah wae iki. Yo berdua wae yo. Berdua. Oke. Masuk akal. Oke. Monggo jumeneng. Oh, katuran jumeneng, Mbak. Alah. Sitoe. Oh, mboten iki. Napa? Oh, mboten. Derek. Bawa mboten napa-napa, mboten nggih mboten napa-napa.
rukun Wiwitane Mas. wiwitane Anderek sang kepek. handerek sang aku Kepek. beda ya Le. Kepek. Peke Priya bagus gabus yo. priya bagus casus bayar kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus ngayung-yung Sahadate. selendang kuning Waduh. kang saking ukir swara kurang permana ning wasis ngungrung marang bendara Sulistyo pijer ngincangake alis Rukun Islam. Mamandri terus noso sideman luwe becik patenono timbang abang pisan Waduh. Liwat kincanging alismu
matur sembah nuwun. Beres. Sideman sampun dipun pinangkani. Budi bodong ngantuk. Niki gandeng mau kang nyuwun fragmen Mbah Wondo kali Mbak Tatin. Nah, Mbak Tatin sampun pun kondur nggih digantos Mbah Wondo nyanyi duet. Iki arep duetke Mbah Wondo. Iya. Nggo gantine fragmen. Duet lagunya manut sing penting duet ngono. Iya, Gong. Sepoti, disepoti, sepoti dong. Ayo. Ayo Mbah Wondo, yuk. Kaya wongit Ah. Sugeng enjing Mbah Wondo. Nggih piye. Nggih. Pripun. Wau lak request-e fragmen. Nggih. Nah, gandeng Mbak Tatin sampun kuntur nggih. Saniki duet. Duet. Nggih. Lah kira-kira mungsuhe sapa? Nggih. Milih mawon ning nek kula cocoke pojok mriko. Karo Simbah. wah, padha apa sing tuwa. Ah. Esuk-esukan ki nek tuwa mung gari jegal klekarke bruk rampung. Ane aku wong ra iso nembang lho, ra iso nembang. Apa Bos ya? sing penting Apa yo? Rondo kempling. Yo ora waton sah. ah nggih. Ampun parang nyanyi 500.000 ale. Apa-apa. Aku seneng wis saiki. Aku wis sasuwene iki ora guyu iki mau guyu mergo panjenengane wis gelem munggah. Matur nuwun ya, Le. Matur nuwun. Nggih. Aku nangis ya. Salaman. Alaman. Sik tak kei rokok. Nih rokoke. Lho, Tak kei kowe. Lho aku mung ngerampok tak kei. Nah. Tenang ke, aku tang 30.000 ya. Nah. Ayo yuk. Ngatek yuk ayo. ah, Misake. Tuwa. Isu-isuan nek tuwa-tuwa ki mung klasikan kae. lagune aja napa Mbah Wondo? Rondo kempling wae. Oke. Apa? Lah ya iki tuwa do tuwa. Rupamu ki nampa, Ban? Aku ki semlang geget mau ki nek nyawang ki sebaran ki semlang. Mengko nang omah ki ora ono kedadian apa. Sian. Warane atus iki. Aku pede. Sabar ya nok Cahayu sabar. Ngrajani cah nakal ki repot. Nggih. Ayo. Oh siap. Siap. Geter kono rak bar ngasta. Bak. Bar ngasta. Tenang le engko tak sawer kowe. Yo. Ya. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingan mek ora numpak taksi dewekan apa ora wedi bang nganggur kula purun ngantani Kelas alias kebetulan. yo
Yo, heeh. Aku sing kuat kok yo aku sing kuat. Yen kurang mas enggal rencaki tekan ngomong mangke sampean ampun puji kula Ramaya Prawan rondo kanggoku ora patek penting. Mas tuku gelang apa anteng-anteng josu malang kepenak Mas Petro pun gantos. Ha iya wong yo. Ganti sik. Sing nembang terakhir kasepuhan iki yo. Saiki tingkat kasepuhan. Mayang yo kasepuhan. Nggih, matur nuwun nggih, Om. Nggih, sampun. Matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih, sami-sami alah. Nggih. Ya, kari mbacutke ngrampungke lakon. Lah kok dadi iso ganti iki mula bukane kepiye, Gong? Mula bukane. Sore mau ki aku lagi tangi turu tiba-tiba ana telepon. Piye? Kring. Sapa ya? Bulan aku Keswan. Om, iki aku oleh telepon saka keluarga Mangkusunan, saka Pak D Bima, rene lakon iki durga ruwat. Gading kuwi durung saate. Nek nggon teh secara teknis tetep nampu ning durung saatnya. Siji durga ruwat kaya Dewa Ruci barangnya terus Brontoyuda iki nek wis duwe anak lagi kepareng. Lah mula aku terus didadak iki mengko wis kudu ngrampungke lakon. Heeh. Ya, mengko iki naskahe sing gawe dudu aku. Sapa? Sing gawe Mas Ipan sing demung kae. Iya. Ya ming weling nak nggon sastra karo
nggon bantahe iki apik paning ya sesuk meneh iki dinae keterangan kalpi apa kalika ki wedok apa lanang ditulisi. Anjlala sing Raden Wayang ora ngerti kalika ki lanang apa wedok. Lah ngetokke buta mongko kudu wedok. Nek wis ora apa-apa wis diralat. Ha iya ya mula ya kudu sok ngapalke lakon-lakon ngono kowe Sendro. Ya. Wah matur nuwun iki adikku mantri sih kepareng berkahi. Heeh. Ya ceket iki wis jame engko sing baku ki ana ruwatan barang langsung sapa Mas.